Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda min ghairi mithal wa asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa li ziyadatil kamal. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi bil ghuduwi wal aswal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin. Amin wong Cilandak. Wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akab ukub, muga-muga balik uripe cekap lan cukup. Allahumma kitra kitri, muga-muga balik ngaji sugi berkat sugi pari. Allahumma balang jumroh, muga-muga balik ngaji bisa daftar kaji bisa umroh. Allahumma secowet, muga-muga balik ngaji rumah tanggane tambah cocok lan awet. Ya Rabbal, ning endi genae ilmu lirboyo dalane wetan, ning endi genae swarga yan dodok ning pengajian. Ya Rabbi bil Mustafa baligh indung-indung kepala lindung, nini goyang TikTok. Ana ning kene sing wis tua TikTokan ana ora isin ora wirang ya. Keduhung adu kaduhung orang ngaji dadi goblok. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa fil mana ya wasi'al karami. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil azim Isra Mi'raj. Awas mbok, ning jero Al-Qur'an kalimatnya subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya di waktu malam lailan. Ning kene akeh wong pada keliru ki Pak Bu. Sebabnya apa? Sebab akeh wong pada ngomong Isra Mi'raj ialah perjalanan Nabi Muhammad. Baka kata-kata perjalanan yang berarti Kanjeng Nabi ku mlaku dewek, salah. Aja ilok ngomong Isra Mi'raj iku perjalanan Nabi Muhammad. Sebab ning kono kalimatnya subhanalladzi asra. Asra kula munjare bahasa santri arane kalimat faida mutaaddi. Fi'il mutaaddi ku fi'il kang membutuhkan terhadap maf'ul. Wong Kanjeng Nabi ku wong kang ding mangkataken. Sapa sing mangkataken? Ya iku Gusti. Mulane wong Cilandak luwih tepatnya bakal ngomong Isra Mi'raj ialah diperjalankannya Nabi Muhammad dudu perjalanannya Kanjeng Nabi. Paham napa mboten? Paham yasro. Nemen-nemen temen. Selama Isra Pak Bu, Kanjeng Nabi ku Isra awit Masjidil Haram sing Masjidil Haram dugi nang Masjidil Aqsa iku secara instan. Jarang anak kiai, padahal Kanjeng Nabi iku selama Isra mandeg sampai ping 5 Pak. Mandeg lu ping 5 selama Isra mawon kulo. Jadi Kanjeng Nabi mangkat awit Masjidil Haram bleret mandeg sing pertama Kanjeng Nabi mandeg ning salah siji tempat arane Thaibah. Apa jembok? Thaibah. Kanjeng Nabi takon Jibril, kenapa kita dikongkon mandeg ning kene? Jare Jibril yang jawab, ya Rasul, Thaibah iku tempat sing bakal dadi panggonane sampeyan. Besok sampeyan iku bakal hijrah saking Mekah nuju nang Thaibah. Sing sekine terkenale arane Madinatul Munawwarah. Sing Thaibah Kanjeng Nabi mangkat maning mandeg maning sing nomor loro Kanjeng Nabi mandeg ning salah siji tempat sing arane Tursina. Apa jembok?
turini Tursina. Tursina sinopo Jibril? Jare Jibril jawab, ya Rasul, Tursina iku tempatnya Nabi Musa nerima wahyu saking Gusti. Sing Tursina Kanjeng Nabi mangkat maning mandeg maning sing nomor 3 ning salah siji tempat arane Syajaru Musa. Nopo je? Kanjeng Nabi takon Jibril, kenapa kita dikongkon mandeg ning Syajaru Musa? Ning kene ki ana apa? Tanduran kinki tanduran apa? Jare malaikat Jibril yang jawab, ya Rasul, Syajaru Musa iku tanduran wit-witan bersejarah. Bengen waktu Nabi Musa digedag-gedag ning bala pasukane Fir'aun, Nabi Musa ngerasa pegel, Nabi Musa ngerasa capek, luru tempat istirahat, akhirnya nemu tanduran, Nabi Musa dodok ning kono, istirahat ning kono. Tujuannya sampean ki Kanjeng Nabi kon mandeg ning kene soten, kon napak tilas ning tapakane wong jaman bengen. Sing Syajaru Musa Kanjeng Nabi mangkat maning mandeg maning sing nomor 4, Kanjeng Nabi mandeg ning salah siji tempat sing arane Baitul Lahmi. Apa jembok? Baitul Lahmi ku sing jare wong Eropa nyebutakene Bethlehem. Kanjeng Nabi takon Jibril, kenapa kita dingongkon mandeg ning kene? Jare Jibril jawab, ya Rasul, Baitul Lahmi iku tempat bengen Nabi Isa dipun lakhiraken nang Gusti. Sing Baitul Lahmi Kanjeng Nabi mangkat maning, Kanjeng Nabi mandeg maning sing terakhir nomor 5. Kanjeng Nabi mandeg ning salah siji tempat sing arane Masjidil Masih Haram bae, la ilaha illallah cah. Mangkat ado-ado mandeg sampai ping 4 terakhir je Masjidil Haram maning, berarti balik maning kin kimbo. Masjidil Aqsa masih haram bae ya cah. Mulane ding catet bae ki yang berbalik masih kelingan wong sampean mah bakal gawa ngaji kadlengutan matane. Ibu-ibu ding catet bae Bu, yang berbalik masih kelingan apa kang kula omong, ibu-ibu nggawa pulpen beli Bu. Beli, bapak-bapak pulpennya digawa Pak. Alhamdulillah. Nah, Kanjeng Nabi sing Masjidil Aqsa kimbok munggah. Apa je? Munggah ya Kanjeng Nabi iki sing ding aranie Mi'raj, perjalanan meninggalkan bumi. Kanjeng Nabi munggah menduwur, Kanjeng Nabi mabur menduwur, tembus ning langit pertama. Kanjeng Nabi sowan, Kanjeng Nabi ketemu karo Abal Bashar arane Nabi Adam. Munggah maning ning langit keloro ketemu karo Nabi Isa. Munggah maning ning langit ketelu ketemu karo Nabi Yusuf. Ning langit ke nomor 4 ketemu karo Nabi Idris. Ning langit kelima Kanjeng Nabi ketemu karo Nabi Harun. Ning langit nomor 6 Kanjeng Nabi ketemu karo Nabi Musa. Ning langit ke-7 Kanjeng Nabi ketemu karo Nabi Ibrahim alaihis. Tak ulangi maning wong Cilandak. Ning langit pertama Kanjeng Nabi ketemu karo sapa? Nabi Adam. Mayan masih kelingan wong 20 mana kahabane. Ning langit keloro karo sapa? Ujare kiai lah. Ning langit ketelu sempeting dodok oli berkat balik wis. La ilaha illallah. Sing langit nomor 7 Kanjeng Nabi munggah maning, Kanjeng Nabi dingkongkon deleng swarga. Kanjeng Nabi juga dingkongkon deleng neraka. Moga-moga wong Cilandak manjing swarga kabeh. Kanjeng Nabi manjing nang jero swarga, jare Kanjeng Nabi, wa idzan aktsaru ahliha min fuqara'i ummati. Setelah saya lihat-lihat, jare Kanjeng Nabi ku nangis saking bungae ndeleng swarga sing akeh. Ternyata swarga mayoritas isia sing akeh wong melarat. Amin, go la ilaha illallah meneng bae acah. Mono dindoakna manjing swarga beli gelem sampeyan nya. Ngangel sih wis wonge melarat gengsian pisan. Amin amin. Wis zaman akhir Pak, mulane aja heran Pak Bu, zaman akhir ku wis angel mbedakna endi wong sugi endi wong melarat. Apa sih kang sebabe? Sebabe akeh wong sugi gayane kaya wong melarat, akeh wong melarat gayane kaya wong sugi. Contohnya apa Kang? Wong sugi sing gayane kaya wong melarat, ya gampang bae. Di sawang-sawang umay tingkat baka anak bansos masih melu mangkat.
motor mobilnya bermerek bakal naras dog masih metu ngarep, bakal nggo gelang takaning sikut bakal anaraskin masih jukut. Sewalike akeh wong melarat gayane kayak wong sugih, hidup di luar batas kemampuan, terlalu memaksakan kehendak, sistemnya tidak peduli, ekonomi sulit, yang terpenting gaya semakin elit. Biasanya wong model kayak kenen, wong wadon jasing gayanya kayak konon, biasanya rata-rata lakine gering-keringking. Kenapa? Terlalu memaksakan kehendak, akhirnya wong lanang kang ding gentur-genturaken, akhirnya wong lanang kang ding paksa, mulane wajar wong lanang zaman akhir gering-gering. Kenapa? Lamun ana wong lanang gering, yakin dudu kurang mangan, kenapa kang kaken sentakan rabine. Halo ning kene langka ya, laka zaman kene masya Allah, apa maning pa wong Jawa wadon zaman kene masya Allah boros-boros luar biasa borosnya. Kenapa? Akeh belanja tambahan diantaranya skincare. Serog wong wadon ora boros emang bendi zaman kini wong wadon glowing raine. Bener beli? Oh, pokoknya tadi balik istri yang glowing pasti ada suami yang montang manting. Kang di ngurusi rai teplak, masya Allah. Mulane wong lanang keder makaya sedinan tok sedina. Mulane wong lanang begitu jaluk nganggur be kelabakan luru angko belanjanya kangelan. Kenapa? Yang wong wadon uripe ora sesuai dengan keadaan, terlalu memaksakan kehendak pangeran. Gina pangge. Oh, bayai wong lanang kenang laran jaluk nganggur rong dina be sing dadi rabine bakal nembang nyindiri lakine be. Ya jare rabine bakal nembang esuk melek, nginume bandrek, nyarap lotek, udu den jaluk kretek. Lawu mangan pengene ayam geprek, kaya urip dunyane pating. Astagfirullah. Beli kaberan nasibe badan, dua laki wis budeg rada. Ala ilaha illallah, wis budeg edan bisa. Doakna wong lanang, moga-moga wong lanang luru rezeki berkah wong lanang. Sukses kabeh wong lanang. Wong lanang kudu mekaya, sebab harkat martabate wong lanang iku anani mekaya. Lamun ana wong lanang orang mekaya lah kawibawa ya kan. Masa wong lanang mekayane dagang rantang, apa kang rantang runtung bae. Pegel dagang rantang kari dagang gula, pegawaiane gulang galing bae. Pegel dagang gula modalnya dagang prang, kalau dagang pring modalnya mung prangas. Makanya wong wadon jujur sampean, dua laki nganggur be seneng tak sengit. Oh, ngandel bae. Kaya wong lanang walaupun jarak kang subroeka, aku langkahkan kaki mencari rezeki, kerja membanting tulang untuk keluarga. Wong lanang makanya kanggo sapa? Kanggo keluarga. Mulane wong wadone dongakna moga-moga wong lanang rezeki adem ayem Allahumma. Aja romantis lagi nombae, pas tua juga sering dongakna amber romantis rumah tanggane akur rukun adem tentrem Allahumma. Lagi nom tak iya, wong nom bakal masalah cinta jangan dilawan Pak. Mulane pepatah India pernah mengatakan tentang bahasa cinta, Cahahe tutko cahungi hardam. Kiai ya bisa segala-gala, India bisa. Kin oma durung metu, baridinan durung, mulane larang ke alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wes, ing suwarga anjung Nabi ndeleng gambaran pirang-pirang gambaran, suwarga ku enak kabeh. Di antarane kula ilok maca 4 fisik ahli suwarga. Koning suwarga iku pa di antara kenikmatane wong mangan apa be bebas laka pantangan. Kun arane kenikmatan kang hakiki. Baka urip ning Cilandak sugih kaya ngapa ana pantangane pasti. Serap sugih kaya ngapa durung nikmat yang hakiki. Nikmat entut tarane. Apa sih Kang? Ya keder serok. Ning Cilandak sugih kaya ngapa? Pengen mangan sate darah tinggi. Pengen mangan manis-manis diabetes. Bahkan di suarga wis laka pandangan. Masya Allah, mulanya jarak kang baridine. Kepengen suarga
pengen gue la ilaha illallah menang bae cah. Pengen beli sih. Jawab pengen, gue ulangi kepengen swarga. Ya aja ngosok. Di lagu pengen, kok pengen jeble nak temen. Lempengan be kayak linggis gue ya. Ulangi. Kepengen swarga. Syarat kudu takwa. Nurut perintane Allah kang kuasa. Yen swarga niku tujuan utama. Lamun swarga dadi panggonan, apa sing dadi jaminan? Nok. Wah, nok-nok keder kabeh cah. Alhamdulillah. Wis moga-moga manji swarga kabeh lah. Kanjeng Nabi sawis ndeleng swarga, Kanjeng Nabi ning kongkon ning Gusti Allah kongkon ndeleng neraka. Neraka ku pangapunten wong cilandak ding jaga ning malaikat saparane. Lu mau nek lalen kini beli kelingan ya cah. Malaikat saparane? Malik sapa aja? Malaikat Maliku wong cilandak, malaikat kang ora ilok tersenyum bahagia, malaikat kang ora ilok gemuyu, malaikat kang uripe mrengut bae betatut bae. Dadi malaikat Maliku ora ilok gemuyu Pak. Tersenyume malaikat Malik namung sapisan. Kapan kiai kapan nalikane Kanjeng Nabi ndeleng neraka, malaikat Malik tersenyum bahagia. Cari malaikat Maliknya begitu Kanjeng Nabi nilikin neraka, as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ay Allah meluan, bok meluan as-salago Allah pisan. Ekin ki lagi ngupai salam kanggo Kanjeng rongok nambok ya kula dingin. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salat. Ai tambah hilang baca. Semono gampang ya beli bisa ya. Ikan ning guri sing as-salatu khairum minan naum. Kun masobo kon ko. Rongok naki. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alaika ya as-salatu wassalamu alaika ya Habibullah. As-salatu wassalamu alaika ya Habibullah. Tala'al badru alaina min syariatil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi. Sawise Kanjeng Nabi deleng neraka ketemu karo malaikat Malik. Jare malaikat Malik ya Rasulullah, sampeyan mene arepan napa? Kanjeng Nabi kin kudu tempate sampeyan. Kini ku tempate wong tukang ngeslot durung tobat mati. Kini ku tempate wong tukang ngadu ayam durung tobat mati. Kini ku tempate wong mabok durung tobat toli mati. Kini ku tempate wong kang lakoni maksiat karo Gusti.
Kanjeng Nabi mau ora pantes, sebab Kanjeng Nabi ku insanul kamil, manusia kang paling sempurna. Saking sempurna Kanjeng Nabi diantarane ana sifat kang ding terangaken kelebihannya Kanjeng Nabi niku napa kang lam yahtalim qantu toha mutlaqan abada wa matasaba aslan fi mada zamani. Saking hebatnya Kanjeng Nabi kulam yahtalim qattu toha mutlaqon abada. Kanjeng Nabi ora ilok ngimpi metu mani. Kenapa Kanjeng Nabi ora ilok ngimpi metu mani? Sebab mimpi mani ku mimpi jorok. Kanjeng Nabi wong suci ora pantes mimpi jorok, sebab Kanjeng Nabi na wonge suci jadi ora pantes mimpi jorok. Sing pantas mimpi jorok ya kula karo wong cilandak. Kenapa mimpine jorok? Karena otak yang ngeres. Wa matasa aba aslan fi mada zamani toli Kanjeng Nabi ora ilok angob. Wong kene ngerti angob le? Jare wong Jakartane menguap, jare wong cilandake angob. Kanjeng Nabi masa ngantuk-ngantuke pengen turu ora ilok angob dikit. Ora ilok Pak, langsung lah Kanjeng Nabi langsung turu. Toli turu ya Kanjeng Nabi ku luar biasa, matane be kang merem, atine ora ilok turu. Baka wong kene kan pada baya kayak Kanjeng Nabi, matane merem, atine ngorok. Kenapa Kanjeng Nabi ora sok angob? Karena sebagus-bagusnya wong cilandak baka angob blesak. Bener napa bener? Serok bakal beli ngandel, kok sampean lamun angob gimbok, fotoan bok ya, selfie bakal lagi angob. Peragat selfie, upload dening Facebook. Lagi mangap-mangap dulu. Bagus napa blesak. Blesak mulanya Kanjeng Nabi ora pantes angob. Kanjeng Nabi ku saking mulyane Kanjeng Nabi bae urip ning alam dunya ora tercipta saking mani. Kenapa? Mani lamun jare Imam Syafi'i hukume kotor, lamun jare Imam Malik hukume najis. Kanjeng Nabi wong suci kudu terbuat dari barang yang suci saking mulyane Kanjeng. Mulane jare Kang Baridine Nabi kang mulia Nabi Muhammad, Nabi pimpinane wong sejagat, harapan kita sing dadi umat oli syafaat ning dinaki. Demen beli wong cilandak ning Kanjeng Nabi, beli cukup cumaning lisan, demen kudu bukti ning amalan, muga swarga dadi panggonan karo Nabi bisa beba. Pancen syafaat ana ing nabimu. Enak belimbok, enak wong kene paling bisa pancen baridin wong lanang beli weru ngandel bae beli lu atukar ning dalan ngomong beli dipikir idi ratmina beli bakal mabok baridin saking baridin kepengen la ilaha illallah tua-tua pengen kawin maning baik lu. Sallu ala Nabi Muhammad. Tadi Kanjeng Nabi, jare Kanjeng Nabi yang jawab Mikail, Malik kita ndeleng neraka iku cuma kepengen ndeleng gambaran-gambarane umate ingsun, apakah anang kom besok sing manjing neraka? Malaikat Malik isin jawabe. Kenapa Kanjeng Nabi nenjon neraka? Jare Kanjeng Nabi aja sampai besok ning neraka anak umate ingsun apa maning wong cilandak sing manjing-manjing mono. Amin. Moga-moga lah kasing manjing mono wong cilandak. Amin. Jare malaikat Malik ulama ora weru Kanjeng Nabi sing berhak nganjingna atau belian ning neraka niku Gusti Allah, karena malaikat iku la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya wis kita pengen deleng gambaran-gambaran wong disiksa kaya ngapa ding katonaken gambaran-gambarane. Di antarane Kanjeng Nabi ndeleng roa itu imro'atan mu'allaqatan bilisaniha.
Kanjeng Nabi ndeleng ana wong wadon disiksa kang digantung ilatening temboken neraka. Kanjeng Nabi nangis takon ning malaikat Jibril, ya Jabrail man haula, iku alamate wong wadon sing model apa? Jare malaikat Jibril jawab, ya Rasul, kon ku alamate umate sampean wong wadon sing tukang ngumbangi lakine, bakal ngomong karo lakine matane mencilak. Ning kene malangka ya wadon kaya kono nya. Langka ning kene mah wadone sholihah habis pokoknya. Amin. Sekali yamin bae lah. Kunta harapan sholihapan beli bu jarang kono kula mah beli weru yang boknya. Ari wadon sholihah iku cirine wadon ingkang sholihah, taat ing laki uga ing agama, dan nunggu laki balik pret dangdan soten lamun balik yang gawa duit, lamun laka duit na boro-boro dangdan. Alah zaman kini lo keding pay duit cilik biang resula, mulane wong lanang keder balik ning umah disentak, mulane ana lagu tumpakane motor doyok. Wong lanang bakal numpak motor doyok aja ngandel pan ngobor kodokan kapan medang ning warung ngopi lendot. Gina pangge. Awas hati-hati wong wadon aja kebelang ngumbangi wong lanang melas, wong lanang masya Allah sampean kok ilate digantung. Yang ngumbangi sewajare bae lah, arane ga wong rumah tangga anak tukareng gina pangge. Yo aja maning Pak. Mulane sampean ki wong lanang bakana wong wadon sewot aja diladeni yo. Wong wadon lamun ding ladeni nemen Pak. Yang kula ki lamun sering sewot ki bahaya. Kenapa? Istri kula bakal sekali ding sewoti ngambek rong wulan Pak. Mulane kula mangala bae. Dangdan nonggoni istri kula dangdan biar kesel Pak. Lamun kudu nyewot manyewot Pak. Cuma priben maning. Wis tadi to biar ate wong wadon lamun dangdan suwe. Istri kula lamun dangdan tak tonggoni bareng rokok telung batang durung dadi Pak. Mengkel mambukanane kin kini. Wong wadon kekacau orang sing ngarepe sing iringa sing guri ki gigir ding kacai. Kanggo krim beda-beda Pak. Wong wadon anak krim pagi, krim siang, krim sore, krim malam, krim sebelum tidur, krim bangun tidur, anak kabeh. Bedak beda-beda, anak bedak dasar, bedak lapis 1, lapis 2, lapis 3, kayak coro-coran anak lapis-lapisnya. Ding pai alis ora disyukuri, ding cukur diganti karo poklot ampe kaya buntutnya kala jengking ka. Ana ning kene. Wonge teka. Kon mene siji benlak. Jarak kita akan bawa wong Cilandak, halo. Halo. Sampeyan ku ding pai alis ning Solo ku wis bagus. Aja ding cakar jadi cukur. Untung Gusoloku adil Pak, hebat Gusoloku bisaan gawe rambut beda-beda. Ana rambut sing bisa dawa, ana rambut sing ora bisa dawa. Serok pikiran bisaan ki Gusolo gawe rambut beda-beda. Rambut sing dawa ding dalakna ning endas, dawa bagus beli. Bagus. Sing ora bisa dawa ding taron ning alis. Sengaja alis ora bisa dawa. Kenapa? Sebab lamun dawa bahaya. Serag wong Cilandak alisnya kengser tekaning janggut. Ya mlaku angel kok bakal mlaku ding wiyak man woyo. Ngina Bang nggih. Ana rambut sing dawane kriting beya ana. Rambut apa Kiai delengen dewek kok ning omah wis. Masa pantek terangan ning. Masya Allah. Apa maning Kanjeng Nabi ndeleng ning neraka ana wong wadon nugeli tangane dewek, ana wong wadon nugeli sikile dewek, ding pangan dewek, nugeli kupingnya dewek, ding pangan dewek. Kun ku alamate wong wadon sing model apa? Wong wadon sing bakal dangdan bagusnya ning ngarepe wong lanang sejen, ning ngarepe laki mamambu khelek. Ning kene mah langka ya. Langka. Ning kene mah bakal panduru bareng dangdan ampe solehot bisa kana. Allahumma ajak wong mana-mana dangdane bakarepan kondangan arisan gerage molo gerage citi panturu bareng karo laki mas sopel autan balsem ding boryaken kabeh. Mulane wong lanang keder turu bareng milih tangan pahit milih pipi wangur turu maning beca.
Ilok nganggo BH anak penitia bisa ning buri ya Allah, wong lanang butuh ketuncep lemes ora sida. Ning kene langka ya. Langka, Masya Allah. Bisa jaga muyu maning keciri madrem mongko niku lah. Mulane jare Kang Baridine ake wong wadon kualat dumateng laki dipai rizki tapi jarang disyuk. Sampai wong wadon mangkat luar ucapane laki ora ditu janjine wong wadon lagi arep mangkat ngomong ning laki gawe umadeak tapi nyatane langkah sing tepat malah balik matane mencilat maksa laki jaluk di la ilaha illallah ya aja mbok. Masa makat gawa harapan balik jaluk pegatan taning kene anak ake pribadi laka konon isin gambok aja buka aib deh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nangis maning, Kanjeng Nabi ndeleng ana wong disiksa, ana wong dingkongkon mlaku ning dalan loro. Siji dalane bagus, dalane alus, dalane lurus. Siji maning dalane blenak. Wis dalane blenak ake beling, ake paku, ake eri, tapi wong mau milih dalan sing blenak sampai sikile getien kabeh. Sikile dadel kabeh. Kanjeng Nabi nangis takoning malaikat Jibril alamate wong sing model apa kanding pai dalan enak beli gelem milih dalan sing blenak sampai sikile getien kabeh. Jare malaikat Jibril jawab ya Rasul kunku alamate umate sampeyan sing tukang ngangel-ngangelani liwate wong mlaku atau jare bahasa kasare wong cilandak sing kebela ngambat karang ngambat galeng ngambat ning dalane wong. Kinki menang paham ta menang rasa kinki. Iya wong kene mencurigakan semenenge ya Allah putek kayane ta. Ya menang soten karena saking langkae ning kene malangka. Sing ilok ngambat dalan wong mana-mana wong Spanyol. Mulane kula ngandani wong Inggris kini mbok. Masya Allah. Alhamdulillah. Semono tembeke wong ngambat dalan apa maning wong nutup dalan. Mulane bakal jare kiyaine kula wong sing nutup dalan ku bakal dingpai perkara loro lamun ora ding tutup dalan rezekine ding tutup umure. Mulane sejarah iku pasti nyata wong sing nutup dalan rata-rata umure cindek. Kenapa nutup dalan? Ya biasanya gara-gara calonnya kalah ngamuk. Aja liwat mene aja sira milih nomor loro koplok. Ana sing kaya kono ning kene. Tekak be gulune. Aja nemen-nemen bakana pilkada. Sebab pilkada karo pilkabe iku beda maderan. Baka pilkabe lamun kelalen dadi. Tapi baka pilkada rata-rata baka wis dadi ya. Wong zaman bengen nyalon pengen dadi cukup modalnya 1 juta, setia jujur karo takwa dadi. Hari zaman kian nyalon pengen dadi kudu duwe 1 miliar, apa kang sapa sing milih kudu ding bayar. Mulane ke begitu dadi wal-wal kedual, pan kadal, pan bantal, angger jere dia kayak halal ya dinguntal. Kenapa? Tujuannya amber balik modal. Bener duit gue tuku pasir malah gue plesir. Bener duit gue gawe dalan malah digawa jalan-jalan. Bener duit gue tuku watu malah gue tuku. Pantes dalan Pantura Dermayu blenak-blenak akeh wong glimpang. Kenapa? Akeh wong ora tanggung jawab. Duit sing dhuwur mudun tekane ngesor ora dibeneri. Ya wis kari dongak nabae moga-moga ki Bapak Prabowo tak geleng kula lagi bagus. Pirang-pirang kuwu-kuwu kepala desa dicekeli kabeh sing ora bener-bener. Tapi ini kene mah bener alhamdulillah. Bener Cilandak mah. Kuwu mana-mana sing ora bener kae. Mulane Pak, Masya Allah. Kula iku diantarane ustad sing paling ora cocok ketika ana hukum ding sepeleaken Pak.
Sampean kelingan beli anak kasus wong tua rentak nyolong kayu di tengah-tengah alas di penjara 5 tahun. Anak kang weru beli. Sempet viral anak kejadian wong nyolong duit negara 300 triliun harapan ding penjara 6,5 tahun ora sida kepoko viral ning Facebook kepoko viral ning dunia mayane lamun ora ding viral nah ikut kejadian pak 6,5 tahun di penjara nih padahal korupsi 300 triliun lamun ning Korea Utara wis ding penggal ndase ki jenengan pangapunten wong Cilandak ilok weru di duit semono 300 triliun ilok ndeleng beli aduh boro-boro triliunan aja kiai miliaran kayak dua kayak beli ya punten wong Cilandak 300 triliun lamun ding jejer atusan ewu kabeh ki Surabaya Monas bolak-balik ping pindo ya ding jejer duit kabeh kun kulaka boleh delaka Masya Allah mulanya doa anak Bapak Prabowo Subianto awake waras sehat bisa memberantas korupsi oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab sehingga Indonesia dipimpin Bapak Prabowo dari negara kang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma ya rabbal wis sebabnya apa kang jenengan wal kedual pangapunten jenengan oleh korupsi ari korupsiku orang kudu dari pejabat bae Pak ya pangapunten kotak masjid bisa ding korupsi duit jamiah bisa ding korupsi toli batie duitnya tinggal naning anak aja heran ake anak ke ustad sing badeg kenapa ustad deh beli bener loke ning kitab Wasiatul Mustafa ding terangaken man akalal haram mata kolbu wong kang kaken mangan barang haram atine mati iloke anak diwarai orang nurut matane mencilak aja nyalakna anak wong tuane ngempani anak ku padu-paduan baik oleh ngeslot lep ning anak oleh ngadua ayam lep ning anak oleh riba lep ning anak ya mulane anak keki bakading warai nang aja mabok nang jemelas ning boki rake wis tua breben ja kecot ngomong baikin ki astagfirullah baka anak kaya konon wis dadi akibat di antara anak akibat pasti disebabakan anak sebab maka lamun sampean anake badeg gulatana sebabe anak dadi badeg tadi tak warai wong Cilandak wis mulai zaman sekian wis mulai sekian ajailok mukul anak ajailok ngebug anak sebab anak zaman sekian nakal di ngebug boro-boro tambah nurut malah kopoken yaya wis ora usum mukul anak tapi mukulnya karo donga mukulnya karo tirakat wong tua bakal bengi nangis karo gisola tumplak nak kabeh apa kang sampean jaluk dari wong wadon tak warai ning kula wong wadon halo sampean duwe masalah apa bae aja update ning media sosial wong wadon zaman kin lebay-lebay wong wadon zaman kin lagi nyambel begeseran langsung Pak iloke la ilaha illallah iya lagi mbasto karo bature halo guys lagi mbasto sama besti ya besti apa ana sing kaya konon tukaran karo lakine update ning Facebook gawe status Facebook laki nganggur be gawe status saya aja minta sarannya dong duwe laki nganggur be bisa di seminggu enaknya di ngapakna ya batu pada komen buang be jening kali astagfirullahaladzim makanya wong tua nalikane duwe anak bakat ding wari matanya mencilak ngomongnya kasar bakal wong tua jujur sampai sila di wong tua dilawan ning anak lara bleh sakit bleh wong tua dilawan ning anak bisa nangis Pak ning pojoknya kamar jari wong tua nih Masya Allah jasa ibu pada manusia sangat berharga mengandung melahirkan dalam derita mengasuhnya merawatnya penuh kesabaran tengah malam terbangun karena tangisnya yuk bareng-bareng manusia harus la ilaha wong kayak laki budek bisa iki nasi dari ya orang bisa tak
Semono gampang ku ya. Manusia harus menghormati ibunya. Jangan sakiti badan maupun hatinya. Ulangi yo. Manusia harus angel kayak gelongkin tak ini digawan nembangnya Masya Allah nasi daria beli bisa. Wis apa maning kula dua cerita ke ning zamannya Kanjeng Nabi mbok. Halo ana sahabat sing wakal salate ora kira-kira sahabat kinki bakal sumbayang ning ngarep bakal sore dua bocah ngaji ning umay cuma mati ya kengelan siapa Alkoma arane siapa je Alkomai kurip ning alam dunya duwe wong tua duwe embok karo duwe rabi bapane mawis mati cuma emboke Alkoma umay misa karo Alkoma umay pisah embok karo anake emboke Alkoma ngomong ning jero ati ca anak mader siji-siji ne pas duwe rabi ora dolan-dolan temen yang wong tua kepengen deleng anak yang mbok ya saking kangene karo anak iku wong tua nlondo wong kene ngarti nlondo beli ya apa nlondoku ngoloni marak akhirnya wong tua dolan ngoloni bagian lah wong tua sing marak tekaning uma arepan tok-tok lawang ora sida kenang apa ning jero umai Alkoma iku ana rabine Alkoma bisiki lakine jare rabine Alkoma ya Kang Alkoma mene ya apa nok ika jeneng uma kadelengan sapa ai mbok kita nok apa sih nok kok dikit aja gerak dikon manjing mbok sampean kok dikit apa sih nok jabur kang ana ning ruang tamu inuman kang ana ning ruang tamu umpet nak kabeh dikit kok nembok sampean memain segala-gala ya Allah mantune medit kucrit blak kiwit jitoke jero ning kene ana mantu sing kaya konon medit blak kiwit iku lupa goblok Alkoma nurut ning perintane rabine kala karo rabine wedi ning rabine awas ki wong lanang hati-hati jenengan duwe embok jarang tertilik wong tua bega wis dosa apa maning sampean lingkur wong tua wong elo ke zaman kin wong lanang gayae bae kumis tamlintir ampe kaya kumisnya kuda Depok kok disentak ning rabine meneng bae ampun Alkoma ngunjali jabur, ngunjali inuman, emboke wero, emboke kedelang, emboke nangis ora sida dolan, arepan tok-tok ora sida. Balik maning emboke Alkoma bari menucurkan air mata. Jare emboke Alkoma enang Alkoma, sira kaya konon temen karo wong tua. Sira beli kelingan bengen tanang, iraku lagi cilik ngising mimi kang nyewoki. Siraku mangan mimi kang dulangi, siraku sakit mimi kang ngobati. Kenapa sira pas gede ora tahu terima kasih karo wong tua, malah gawe sakit atine wong tua, ora ikhlas, ora ridho nang. Awas ana wong tua ngucapna ora ikhlas, ora ridho demi Allah, Pak. Sampean mekaya ning di bemang sangar berkah, lamun sugi aga sugi panas. Apa maning sampean lawan karo wong tua beli sugi-sugi makanya Jakarta tok Jakartane bangkrut pindah ning Batam tok Batame bangkrut pindah ning luar negeri Taiwan tok Taiwane Korean tok Koreane bangkrut kenapa ngelawan karo wong tua sebabnya jare anjeng Nabi itnani yu'ajjiluhumullahu fid dunya al-baghyu wa uququl walidain ana rong dosa sing lamun wong cilandak nglakoni hukumane siksane ora nunggu ning akhirat ning dunyane wis katon di antarane wa uququl walidain wong lawan karo wong tua siksane ora nunggu ning akhirat ning dunyane wis katon aja macem-macem karo wong tua balik maning boke Alkoma nangis terseduh-seduh ya Allah ya Rob lara temending lawan ning anak sakit ya Allah sakitnya di sini kayak lagu ya Kang ya iya lamun bisa nembang kajaren boke Alkoma nembangnya jangankan diriku semut pun kan marah bila cerlalu sakit begini aye aja kiai tak deleng-deleng aja bisa nembang kecil aja disangka bakal jadi kiai toli musik ning mobil Arab kabeh walak kiai preketek pada bae mbok kula seneng dangdut iya
Toli wong anjatan wong anjatan, wong Cilandak aja fanatik maning. Ilo ke sampean mah fanatik ora kang kita mah senenge sholawat dangdut ora doyan. Ya bagus, tutugna. Cuma nembangnya kising bener sih laki. Senenge sholawat je nembangnya. Kontukal maya siwa umri. Blog kudu sholawat. Duduk. Ana maling lagi lagu habitat yauma tlaqina kun kula gue wong kasmaran pada pandangan pertama. Lamaning remayu aku keluas ngono Pak. Ya mung beda bahasa bae kan. Wilo ke kamu ya iya dangdut haram. Mata nira haram. Aja fanatik maning baka organ yambu kula makan daya dangdut beda organ karo dangdut beda. Tapi lamona dangdutnya kayak kajioma. Oh, kajioma seniman tapi beriman. Saya napa mboten? Enak bleh. Lagu yang mendidik kabeh. Iya. Judi. Enak bleh. Seniman tapi beriman. Saya napa mboten? Saya napa mboten? Saya. Mulai aja fanatik. Berarti baka anak organ sing kotor sing kotor dudu dangdut penyanyi ne. Oh sing nembang roke ketat pupuhe ngalor. Oh sikile nanjak ning dhuwur salon ku. Oh kaya kenen. Ning sore mangap pentuna artis ya. Bener ble. Oh mangkanu artis lamun nembang ora goyang enak ta blenak. Mangkanu goyangan wis ana kabeh jaman kiyen. Awit dua serigala, dua goyang dribble, dua gobas goyang basa, dua sumangka goyang mantul, dua bunga goyang mekar, Inul Daratista goyang ngebor, Ut Permatasari goyang ngecor, Anissa Bahar goyang patah-patah, Dewi Persik goyang gergaji, Claudia goyang bebek, Demoka goyang uget-uget, Cahya Jajanata goyang dua jari, Zaskia Gotik goyang ngitik, Cita-cita goyang dumang, anak kabeh wush. Apal ya apa lo oli ngapali lumayan gue modal ning panggung mah sedep ge. Halo aja fanatik maning wong dangdut ku seni itu indah, hidup dengan ilmu akan menjadi terarah, dilandasi dengan seni akan semakin menjadi indah. Urip karo ilmu bela keseni ya asrep gelis tua. Serok sampean wong takbiran bisa enak bisa sedih kok lamun lebaran kia rongokna bisa enak bisa sedih ya ana lagu ana seni. Serok takbir lempengan bae karo ilmu bae karo tajwid bae blenak. Wong takbiran Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar walillahil hamd. Enak ble. Blenak. Tapi begitu takbiran ana lagu la ilaha illallah wallahu akbar. Enak boleh? Anak apa anak lagu nih. Ulah aja oh ya iya maning. Wis balik maning kan. Mbok kalau komat kaning di kana. Ya cak jam pira kini? Ya endak baik jam-jam dewek lah rewel temen sampai long jambe bloli maning. Lanjut apa mboten? Sing enak sampai jam pira kene? Jam 2 mah dudu pengajian wayang kunku. Ya tak katanya aku lah ayu-ayu bae, madar jare wong Jagapurane anargana rupa. Sallu ala Nabi Muhammad. Emboke balik maning Pak ora sida dolan nangis emboke ya Allah ya Rabb kita kilara temen dilawaning anak. Ora ridho ora ikhlas sira alqomah. Lamun emboke alqomah wong dermayu kok ora ridho ora ikhlas goblok kun sira. Lamun wong dermayu emboke alqomah. Cuma dudu wong dermayu emboke alqomah. Balik maning emboke alqomah nangis. Gusti Allah sing ndelengna peristiwa kaya konon ora terima Pak. Gusti Allah dewek sing turun tangan langsung ngadepi ning peristiwane Alqomah. Alqomah selang beberapa hari ngumpetna jabur amber aja dipangan ning wong tuane kaligane Pak. Ora suwe langsung najah. Sakaratul maut arepan mati. Cuma arepan mati ya Alqomah sakaratul maut ya Alqomah ora lazim kayak manusia biasa. Bayangna Pak Alqomah najah telung dina telung bengi beli mati-mati mangap-mangap bae. Cekap maning. Mana? Aja gemuyu wong naja gemuyu sampai la ilaha illallah
Angel wong kene iki ya ding contokna ya lucu jere ngun. Mbok mulane bakal wong najak ya aja ndelengna bae, aja andon ndelengna bisikana kuping tengene ke bisikana kun ku lagi perang karo setan. Ya ji syaiton la'anahullah fayajlisu 'inda ra'sil 'abd, datang kitab Daqaiqul Akhbar, setiap ana wong lagi najak ku setan dodok ning iringan. Mulane ketika setan dodok ning iringan wong najak sampean ajak kalah karo setan. Setan yang bisiki amber sampean ku wafate suul khotimah, jenengan yang bisiki amber wafate husnul khotimah, perang ning kono. Baka sing mati sing naja lakine rabine bisiki kuping tengene, Kang deleng dikit lakine, umpama ki lakine ki tukang mangkat ning masjid, mangkat ning musola, ya sing dawa ora apa-apa Kang, muni Kang la ilaha illallah, muni Kang kuping tengene. Oh kuping kiwene bisikana maning, Kang surat cawe ning ngendi Kang? Lagdak temenku ya wong wadon duru mati-mati asan takon surat cawa sing apa? Astagfirullah. Sebabin jenengan ya Allah mbok. Halo. Segagah-gagahe wong Cilandak. Sahebat-hebate wong Cilandak ketekan Ijroil lakas sing ora gemeter, Pak. Sahebat-hebatnya sampean ngaku jagoan, oke lah masih waras. Delengen Ijroil tekan ning umeh sampean pan ngomong apa? Mangkanu Ijroil nalikane manjing ning umeh sampean iku ora bakal salah alamat. Mater sing salah alamatku Ayu Ting Ting, Pak. Alamat palsu. Halo. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ijroil kupa arep nyabut nyawane uang tergantung amale. Lamun uja wong Cilandak amale bagus ding tarike alon, jare Ijroil pangapunten gi izin badan nyabut lorot alus. Tapi lamun sing mati punten tukang ngeslot. Iya durung tobat ka mati mongkon. Ya punten kin babot anak kang ngeslot ya pangapura arane wong ceramah. Ki wong sing tukang ngedu ayam durung tobat mati. Tarike gak sengaja kedolanan dikit Ijroil ding tarik maning, di nguculna maning. Ayo nang sira ken gitu man modar sir. Astagfirullah. Mulane Kang Ilok ngerasa Kang Bengene pernah berbuat Kang zalim karo Gusti Allah, tobat durung telat. Sebab dia singaran tobat iku nalikane terakhir wis ora bakal diterima ketika ambekan tekaning gorokan. Wis ora bakal diterima selama ambekan masih ning kene. Ayo tobat tetep bakal diterima. Kang Ustaz kula ora hanya ngeslot, maboke solot, bakal bengi zina open BO beli mari-mari. Check innya sering. Apa lamun tobat masih diterima? Masih diterima. Jangan berkecil hati. Gina panggih. Wis balik maning boke Alkoma naja iku sahabat teka ning umay Alkoma jere dia mangewangi bisiki ya mbok ya lu mulane sampean bakana wong ngarepan mati dibisiki anak zaman kin nyengitna iloke wis weru wong tuane lagi sakurmut jokot HP ding foto mboke mbok foto delat cekrak upload ning Facebook saya minta doanya ya ibu saya sedang sakaratul maut ki anak kaya kan kudu tempiling kin ki biasane kan wong tua lagi sakaratul maut, boro-boro arepan ngewangi sebab wong tua lagi perang karo setan malah ding foto. Amber FB Pro, amber kasing deleng, kasing nge-like, kasing komen. Gampang pa wong zaman kin bakal pengen kasing komen guys status kali itu sebagai innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis mongkon nganggur. Oh kasing komen siapa sing mati. Astagfirullahaladzim. Alkoma sahabat tekam bisiki Alkoma muni Allah Alkoma menang baik cekap maning sahabatnya nyerah balik tekam maning sahabat bisiki Alkoma muni Alkoma la ilaha illallah muni menang baik sampai sahabat pada keder akhirnya lapor ning Kanjeng Nabi ampun ya Rasul anak umatnya sampeyan
ika ji Alqamah najab beli mati-mati dibisiki beli gelem muni encak Kanjeng Nabi delengen tilikana Kanjeng Nabi ya penasaran apa yuk Kanjeng Nabi marak ning umay Alqamah. Begitu Kanjeng Nabi tekan ning umay Alqamah semene sing bisiki Kanjeng Nabi mbok catet baik-baik. Kanjeng Nabi wong sing laka dosane bisiki Alqamah jar Kanjeng Nabi ya Alqamah qul asyhadu an la ilaha illallah munina meneng bae. Da kata sing bisiki Kanjeng Nabi apa maning Kanjeng Cilandak. Allah. Semono sing bisiki Kanjeng Nabi wong sing laka dosane be ora bisa ya Allah. Apa maning sampeyan? Kanjeng Nabi heran. Kenang apa bocah ora gelem muni apa kang kula bisiki. Akhirnya Kanjeng Nabi takon, Jibril, mene ya Jibril. Enggih Kanjeng Nabi dalem wonten punapa Kanjeng Nabi? Jibril, kenapa ki Alqamah beli mati-mati? Jare Jibril, ora weruh Kanjeng Nabi. Wong kula malaikat Kanjeng Nabi aja takonin kita Kanjeng Nabi. Busung kiting beli weruh Kanjeng Nabi. Bahasa Inggrisnya, bahasa Inggrisnya apa kan beli weruh ku? I don't know Kanjeng Nabi. Yang kula beli bisa bahasa Inggris mbok asal kula sekolah beli pondok bela ka sekolah kula mah tadi maklum bahwa terhadap tolol setitik ya ora apa-apa. I don't know Kanjeng Nabi. Ya wis los mana marekaning Gusti Allah, lapor ning Gusti Allah, encak takonan ning Gusti Allah, kenapa kok mau roding paten-pateni, lamun mati ya gage ora, lamun waras maning ya gage melas ki mangap-mangap bae. Oh, lamun wong Cilandak priben ana wong najab beli mati-mati, mbok keder kan? Iya, kanggo umpan ketek ora doyan. Astagfirullah umpan ketek sing apa? Iya, kanggo umpan lele ya beli doyan. Akhirnya Jibril mabur. Ampun ya Rasul, ampun ya Rasul. Ampun Gusti, ana makhluknya panjenengan ning alam dunya lagi naja cekap-cekap mangap-mangap beli mati-mati. Jarene mawis pada pegel bisiki ye, jarene mawis pada nyeram bisiki ye. Kenapa aja sampeanku ora gelem maten-mateni Alqamah? Jare Gusti Allah ne dawuh Jibril, bagaimana mungkin ingsun arepan mateni Alqamah? Catat Jibril, Alqamah duwe salah karo wong tua. Titenana Jibril, Alqamah durung pangapura karo wong tua. Bagaimana mungkin ingsun arepan mateni Alqamah sedangkan Alqamah ilok gawe nangisi atine wong tua. Alqamah ilok gawe larane wong tua sampai wong tua mencucurkan air mata durung jaluk pangapura. Los mana waran Kanjeng Nabi bakal pengen Alqamah gelis mati emboke kon mangapura ning saleh Alqamah. Jibril yang nganyang, wong kene ngerti nganyang beli. Nawar Gusti kin maje lamon Gusti. Emboke diundang toli tetep beli gelem mangapura ana cara maning beli je Gusti. Ana Jibril lamun emboke tetep beli gelem mangapura ning salah lan dosa Alqamah siji maning carane apa dibakar urip-urip. Bakar mbok. Jabata sosis ding bakar enak mbok. Uang ding bakar. Yang karena perintahnya Gusti Allah ya wis lah mudun Jibril ning alam dunya. Ya Rasulullah pantes bae Alqamah naja beli mati-mati. Mangap-mangap beku Kanjeng Nabi pantes. Ternyata Alqamah iku duwe salah karo wong tua, ilok gawe nangis wong tua. Ilok gawe wong tua sering ketuwon ning waya bengi gara-gara tingkane Alqamah durung jaluk pangapura karo wong tuane. Jare Kanjeng Nabi pantes bae sira kunang beli mati-mati. Jare Kanjeng Nabi sahabat undangan mboke kon mene. Sahabat mana langsung dolan ning umay mboke. Umpama mboke arane Jenab. Ini kene Jenab anak. Aduh sorry Nab, la ilaha illallah. Gendi bela arane Wasti. Ana maning aduh anak kabeh temen cah. Wis tekaning emboke Alqamah mbok oli salam sing Kanjeng Nabi jare Kanjeng Nabi ayo melu ning kita. Ora diwara yen arepan ning umah Alqamah. Mboke ngintil ning guri. Cuma mboke saya parak iki je kita melakukan kayak kenal temen dalane ki ya. Iku je umah ning ngarep kayak kenal umah sapa kan. Perang sa ilok mene je kitaku. Ya umah anaknya dewek.
Penasaran. Ake wong temen ca, anapa ki. Mbok teka jadi Kanjeng Nabi. Assalamualaikum mbok. Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi harapan apa Kanjeng Nabi? Wis mangga mbok je dodok dingin, mboknya dodok. Mangga mbok je nginum dingin, yang mboknya nginum ora bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, modus pribadi sih, modus apa? Contohnya nginum ya nginum coy. Mangga mbok je kula aturin jabur dingin je. Laka jabure cah la ilaha illallah. Lu contohnya nginum anak nginum contohnya jabur mah langka jabure. Jadi pangapura kula mah beli bisa mangan gini. Nginum larutan bisa. Panitia suudon ki disangka kula panas dalam gini. Mbok wis nginum wis dodok Kanjeng Nabi takon, "Bu, sampean bener ta ibu Alqomah?" Meneng bae mbok. "Bu, sampean bener ta ibu Alqomah?" Meneng bae. Sampai ping 3 Kanjeng Nabi takon, "Bu, jawab, sampean ku bener ta ibu Alqomah?" Mbok meneng bae. Suwe-suwe meneng. Ndelak ndase. Wong kene ngerti ndelak. Priben ndelakku? Aduh cuan mbok aja asan santer lah bokat potel. Sampai mongko la ilaha illallah, ora kok kita nampui uang ya cah. Wis Kanjeng Nabi pas ndelak kaget Kanjeng Nabi, kenapa emboknya nangis? Cangare abang. Tali embok yang ngucap, "Ya Rasul, sampean takon Alqomah anake kita duduk." Rongokna Kanjeng Nabi. Kita geng rasa Kanjeng Nabi bener kita kimboknya Alqomah bener. Kang lairakan waktu cilik Alqomah waktu bayi sing ngentokna ya kita sing rahime kita. Waktu Alqomah nyusu ya banyu susuwe kita ilo kanggo nyosoni Alqomah. Kita geng rasa Kanjeng Nabi waktu Alqomah cilik sakit kita kang ngobati. Waktu Alqomah ngising kita kang nyewoki. Waktu Alqomah mangan kita sing dulangi, tapi catat baik-baik Kanjeng Nabi. Wallahil azim mulai sakian jam kian detik kian kita orang ngaku yang Alqomah anaknya kita. Kenapa mbok? Sakit Kanjeng Nabi. Bayangna wong tua kangen karo anak. Beberapa hari orang ketemu karo anak. Jardak makulakun londo kepengen dolan nang umai anak. Tekan ning umai anak boro-boro arepan nyandingi jabur malah digumpet kabeh jabure. Sakit Kanjeng Nabi, puas be mangap-mangap. Astagfirullah. Puas beli mbok. Puas aja puas be sampean sing eman karo wong tua. Iya ga, tuman gitu. Kulaku Kanjeng Nabi, saking sakitnya kula Kanjeng Nabi, kulaki Kanjeng Nabi enggal dina beli doyan mangan. Setiap kula mangan kelingan kejadian kun aja ngetek selek maning Kanjeng Nabi, bakal mangan piring orang tek pangan Kanjeng Nabi. Orang tok alot Kanjeng. Yang piring aja dipangan. Sampai butul mangan piring. Wis bu, je sampean madar wis berlalu di Pangapura mboten jal Alqomah melas kayaknya mbak jelamun sampean Pangapura maglis mati kinki. Jare mbok Kanjeng Nabi enak temen ngomongnya. Setelah kula wis dinggawe larokon Pangapura nehi maharani Kanjeng Nabi. Bahasa India aku. Artinya pembu beli kelingan kita. Beli bisa Kanjeng Nabi, kita wis sakit kayak kenen, wis lara kayak kentol kon ngapura ning dosane Alqomah mboten Kanjeng Nabi mboten saged beli bisa Kanjeng Nabi. Sampean bener beli ngapura, bener Kanjeng Nabi ya wis ora apa-apa. Jibril ikan mbok beli ngapura wis kita majara da munyer jare Kanjeng Nabi ya. Pripen ki Jibril? Jare malaikat Jibril ya Rasul, lamun jare Gusti Allah mah emboke lamun beli gelem mangapura ana siji maning carae diapak nambok gembok kalingan wong kene bakal bakar-bakaran gitu ya bakar Kanjeng Nabi ya kaget bakar aja gionan jare Gusti Allah sekat akhirnya jare Kanjeng Nabi sahabat luru kayu bakar sing akeh mana luru
Oh, sahabat pada luru kayu bakar, akeh ding tumpuk dhuwur. Begitu kayunya wis dhuwur jare Anjing Nabi angkat Alqamah dalanan dhuwur kayu. Alqamah ding bopong ding dhuwur kayu. Lamun zaman kini Anjing Nabi met krek, ninggalin anak krek lu. Cokot krek. Genia wis murub sengaja Pak, karena kula arepan dana Alqamah tegawa krek sing ngesor mendur gitu. Angko contoh. Angko cegres. Geni wis murub. Emboke takon. Orang go ngudut Pak, masa go ngudut, mau ceramah bari ngudut. Nah, wis murub geni emboke takon. Kanjeng Nabi, punten sampeyan ku numpuk-numpuk kayu Alqamah ding dalanan dhuwur kayu harapan apa? Jare Anjing Nabi daripada Alqamah ding bakar ning geni Gusti Allah, masih mending Alqamah tak bakar ning alam dunya daripada sampeyan begilem ngapura. Emboke pikir-pikir maning. Ya Allah, masa iya kita pandeleng anak kita ding bakar ning ngarep mata. Emboke sujud ning ngarepe Anjing Nabi, jare emboke ya Rasul, aja dibakar Kanjeng Nabi. Kuayang temen kita kang lahiraken, kuayang temen kita kang nyosoni hawi cilik tolikon deleng Alqamah ding bakar ning ngarep mata kita. Ora Kanjeng Nabi, mong Kanjeng Nabi aja ding bakar kuayang blenake kuayang panase udunaken maning Kanjeng Nabi. Wis bagen oke lah kalau begitu, wis kulaki sebagai wong tuane Alqamah ngaku yen kulaku wong tuane Alqamah lan kula mangapura ning saleh Alqamah, ridho ikhlas ning dosane Alqamah. Akhirnya Alqamah udunaken maning sing kayu. Mangap baik cekap. Keder kita malah menawang kayak kan panding kejuk melas ora. Iya. Tindalaan maning ning dhuwur ning sor. Jare Anjing Nabi Alqamah mbok kira kawis mangapura ning salah sira. Ayo nang muni nang. La ilaha illallah. Muni nang. Alqamah bisa Pak ngucap nas titik tekas titik la ilaha illallah plak toli mati. Gampang ya gampang embok wis mangapura. Mau tekangelan kenapa embok masih durung mangapura. Sebab cari Anjing Nabi dawuh sapane wong arepan mati ngucapna kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Ha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ala Nabi Muhammad. Wis balik maning Alqamah wis peragat Kanjeng Nabi ndelang neraka munggah maning Kanjeng Nabi tembus ning Sidratul Muntaha mabur maning sampai ketemu karo Gusti. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman wa sami'tan nida alaika salam. As-salatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti Allah ngucapaken at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibah. Gusti Allah uluk salam go Kanjeng Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kanjeng Nabi yang jawab assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Lakambok Nabi awit zamane Nabi Adam dugi nang Kanjeng Nabi Isa sing ilok ketemu karo Gusti Allah mung Kanjeng Nabi Muhammad nabi sampeyan.
Kenapa Kanjeng Nabi dingunggahaken? Karena Kanjeng Nabi waktu kuwen bok dalam keadaan sedih. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj alasannya ku ana loro, Pak. Kenapa Kanjeng Nabi di Isra lan di Mi'raj kan Gusti Allah? Siji alasannya karena tahun kunku tahun amul khuzn, tahun kesedihannya Kanjeng Nabi. Nomor loro, kenapa Kanjeng Nabi di Isra lan di Mi'raj kan Gusti Allah? Karena alasannya saking kangennya Gusti Allah ning Kanjeng Nabi kepengen ngobrol langsung karo Kanjeng Nabi. Wong ngaran gak kekasih. Ya wong lanang lagi demening wong wadon ora kanya. Ku jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi. Walaupun Madonna cantik Meli Munru, tetapi bagiku lebih. Ya wong demen boh. Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti Allah ngobrol lawas-lawas dari Kanjeng Nabi ya Gusti. Arepan ngupai oleh-oleh apa kanggo umat ingsun? Nya Kanjeng Nabi titip ding deleng sumbayang 50. Aduh, dari Kanjeng Nabi 50. Ya wis. Ning langit keenem ding protes Nabi Musa, ya Muhammad ma amara rabbuk ala ummatik. Apa kanding kongkon Gusti Allah nggo umatnya sampeyan? Khamsina sholatan ya Musa, sholat 50 waktu. Irji ila rabbik ya Muhammad, balik maning aja 50. Bokat sampean mah kuat 50 iki wong Cilandak ki priben Kanjeng Nabi. Wong Cilandak aja maning 50 Kanjeng Nabi, sing 5 be akeh sing padang gelo. Wong kene krungu mah krungu bahkan abane wong adan beli budek beli apa. Wong Cilandak krungu beli bahkan wong adan. Anteng beli. Welan beli. Marak beli. Oh, ya lamun kieu. Apa maning bulan puasa? Allah ya Allah. Percaya aku lah bakal bulan puasa. Kenapa? Tajuk masjid dia rame. Cuma miris Syawal yang kone bubar maning. Padahal Syawalku artinya peningkatan ibadah. Miris Pak. Puasane entok. Jamaah melu. Astagfirullah. Terawih mau boleh kene. Apa maning bakat terawihku Pak pasti sing paling rame awal akhir Pak. Awal akhir wong sing ora biasa sarungan ketenger Pak. Lamun wong ora biasa sarungan toli sumbayang, bandosane gede gini Pak. Aja diaru-arui tulung aja. Ya wong kan beda-beda tobat ya, ana sing tahunan, ana sing setahun pindo tobatnya Idul Fitri bakal Idul Adha. Ana sing tobatnya mingguan Jumatane bae. Anak kang tobatnya kayak wong kenang flu ka misagrib isae bae karo magrib ya anak. Aja diaru-arui. Ya kok gak tekas titik dah dia tobatnya nemen-nemen dah dia sholat 5 waktu dilakoni jamaah amin. Aja. Maning trawe pesen kula terakhir kanggo imam masjid, imam musola kula ilok maca ning riwayat. Kanjeng Nabi ora ilok ngritik, ora ilok sewot ning sahabat sing salate cepet. Tapi Kanjeng Nabi ilok sewot, ilok ngritik ning sahabat sing sumbayange suwe. Molane bakal sumbayang aja suwe-suwe wong Cilandak. Kenapa? Sebab jamaah ning guri ya imam iku imane ora kabeh dhuwur Kang. Ana wong nembe tobate. Wong nembe tobat sumbayang kesuwen bubar Pak. Imam karepe dewek. Wis weru wong tua ya bakal wong tua wis ora kuat kanggo santer, artinya santerku santer manggat tapi aja kesanteren juga sih paling cuma nina kena bakal wis ora kuat gesit maka wong nom kon maju wong tua kudu legowo. Sebabnya apa? Sebab jamaah watire bubar bakal kesuwe. Imam mitra ya karepe dewek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Begitu waladdallin jare makmum ning guri. Amin ya bari yangob. Kesuwen. Ilo kayana imame enom tapi suwe kenapa? Kayak wong iya hak. Laku dialem ning wong. Padahal mondok 3 tahun beng imami trawe ruku be 3 menit beli ditangi-tangi bu lagi apa kita mah ruku subhana rabbiyal azim.
Ya makmum sing beli ngerti ya tongol maning durung jeblak maning. Mbok sampeyan sembayang trawe tangal tongol ngoloni imam ping loro batal, ngarekna imam ping loro juga batal. Aja ngoloni imam aja ngarekna juga. Ki biasane maning wong sing nyengitna ana wong salat beli ngerti aturan, imam wis ruku dheweke masih kaya kene. Salah wong salat kaya kene, arane jamaah iku manut nurut ning imam ruku ya melu, imam sujud ya melu, imam melayu ya melu, ya aja batal salat masa melu melayu. Aja tanggal tongol bae. Kesuwen aja, kesantren juga aja. Karepe dewek kilo kayak maning imam kadur masih nom. Bayang beli ngerti ning tumak nina taltul bae. Wong nengan lagi buka mangan kolak rong rantang. Begitu trawe imam kaya wong edan, trawe wetenge muni blugubuk. Ya mending sampean mah gering iki sing lemu ya glundang. Bayang kenceng cewek taltul. Woi rumah dolin amin. La ilaha illallah, sembayang apa kayak kono. Salame maning. Salam kiake pa wong sumbayang kang ora diterima bab salam. Salamnya keburu-buru. Assalamualaikum. Wong salat salamnya kayak konon batal. Masa salat Assalamualaikum. Baka salam aqallus salam assalamualaikum dudu salamualaikum kudu assalamualaikum. Paham napa mboten? Assalamualaikum la ilaha illallah. Tumak nina ora dinggo melas aja santer-santer wong tua kadengkul ngecop boyo kencok ding bedak bokat bau de ucul. Bayang imam beli ngerti di ngaturan sampai wong tua ndase munyer balik trawe pingsan nih loke. Ana sing muta-muta kolak ning ndur sejadah weh kolak kabeh ki. Pingsan ning jero masjid ding gotong tangga batur pada nangis pada niliki sampai aja kenapa mau trawe pingsan anu tes balapan trawe. Sing enak trawe ning Mekah kasuare enak-enak ya Allah imam Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Enak boleh? Lamun imam kaya konon ning kene ngantuk ke jamaah. Iya. Ya punten aja ilok nyindir imam sing suare blena kenapa wajar lah kagaji. Bakal pengen enak dikirim kiyaine. Digaji kiyaine. Contohnya siapa? Gampang ya imam Mekah suara enak-enak wajar gaji gede setarap karo gaji menteri pira 200 juta Pak. Punten imam masjid kene pira sebulan nih. Mulane gesrok delengen imam-imam tajuk imam-imam masjid geringaking. Kenapa? Laka gaji. Halo. Mulane wajar bakang imam bismillahirrahmanirrahim laka gaji ye. Gini apa nggih? Wes moga-moga sampean kok bulan puasa ding paringi imannya kuat, ngelakoni ibadah istiqomah, laka sing pada batal, sing pada khusuk ngelakoni ibadah nang jero bulan Ramadan. Kenapa? Karena ibadah ning bulan Ramadan ganjarane ding lipat berkali-kali lipat. Mulane dadiaken bulan Ramadan iku fastabiqul khairat ya sampean berlomba-lomba dalam kebaikan aja maning ngaji turuwe wong puasa be ganjaran, tapi aja ding tafsiri mentah-mentah malingane kula ngomong turuwe ganjaran turu awit esuk tekaning maghrib bah ya kun mah dudu ganjaran memengkel wong tua kun go
Maksudnya turu ganjaran soten turu sedela tangi sholat toli ngaji turu maning yang mangga turu ganjaran wis yuk bareng-bareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa ghafir lana dzunubana. Wis semono bae kang kula sampaikan moga-moga ana manfaatilan barokah aja gerak bubar sadurungan donga sing donga kiai ngerti mawon wallahu alam bisawab. Cekap sementen ceramah saking kula salalan lepat nyuwun pangapura yen kula niki wis pasti nelali tukuran teng plastike kuning bokat kurang bisa ngundang. Ya iya gampang bisa ketemu maning ajaran bubar sadungan donga sampean ngaji awit sore balik durung donga ganjarannya ketumplek aja sampai wis wallahul musta'an ila daril jinan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.